Yuk kita kasih Gondal gandul asli ayo joget musik. yo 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 yo. Abang ijo ning prapatan apa to putih-putih ning kuburan apa to abang rangko tangan apa to gundal gandul rasa rungan apa to gundal gandul warna-warna ya dek iya kuwi jambu apa nangka sik ya tak nyalami tamu sik ya. Piye, Pak? Pripun, Pak? Oh, Kang Kemat ketuane iki ndi? Sukamat. Sukamat bolos, Pak. Niki gantosipun Mas Joko, nggih. Heeh. Ajeng pripun iki kalau dikei Jok. duit. Rono jog diatasi sik aku tak nyanyi. Aku mumpung lagi kudu nyanyi ya. Gondal gandul ana kuping apa to kuwi bojone Bondo. Abang ijone prapatan apa to putih-putih ning kuburan apa to abang rangko tangan apa to abang ra katokan apa to gondal gandul warna-warna ya dek iya kuwi jambu apa nangka mbaknya tulisanmu cilik-cilik ora ketok saka kene lho ya. Aku gak ketok iki, Mbak. Ayo to. Piye? Dicedakkan, Apa dicedakkan. iku? Apa? Tuliskan dulu ya. Ya, oke. Gondal gandul ana kuping ya dek iya
Iya pada Iya, waktunya waktunya. gilirannya Ica Selomita. Luar dan tidak biasa Ica. Yuk kita mainkan yang berikut, masih ada sisa waktu sedikit.